Iya nggak keton ini Silo juga di sini ya. Sini Om Ganja. Wis ngantuk? Lah, Ayo. masa tambah jam semene wis ngantuk. Bulane men aja ngantuk ditayubi. Ditayubi. Ayo, Mas. Ayo, Mas. Niki sih monggo Om Ganja. Ayo Pak De, monggo monggo. Ayo yo. Pak Kades Ijo, monggo. Monggo Om Kades. Monggo Pak Saijo. Apa Mbak Aris mriki? Mriki Mbak. Wis monggo. Nekena aku bocah pripun rasane Om Ganjal? Rasane adem anu udan, Ji. Apa kowe ra kelingan? Monggo. Dateng kadang syukur sekebuto yang keng saweg jasa streaming Pak Haji Anwar dan Sahirin Kamilin Kalipos Doyo yang streaming aturakan sugeng ayo yo
Ayo yo. Pripun Om? Pripun Pak? Nggih. Ketone tambah wengi tambah gayeng. Tambah gayeng Nggih. nggih, dadi ora kepengin Ning luwih bubar. main pepunden kula niku Baris. Mbak Aris Si kagungan nggih. griya sakit. Aja Jan. mung senenge nampani pasien, Mbah, karo nggo nyawer. Yuk, dados apa kowe ra kelingan Ora kelingan. Nggih, matur bing panuwun menika wajibipun Pak D ganjel. Berkah barokah nggih Pak Ding nggih. Amin amin ya robbal alamin, Mbak. Kok jere kae aku arep dijujukna balik. Balik arep dijujukna jere. Alah Kok ilang. Keterimane ya. Nggih, sumangga Mas. Nggih, Anggi. matur nuwun Mbak Cika kali Mbak Nova sampun minangkani pamundutan saking Pak D Supatmo Ganjel. Nuwun sewu Bapak Ibu ingkang saduh kinurmatan ngengketi wanci ingkang sampun sawetawis dalu. Menika nampi sasmita saking paringipun ingkang mangkugati bilih ing mangke wonten adicara sawetawis. Dene adicara ingkang badhe lumampah inggih menika sepisan menika pambuka dene kaping kalih adicara menika atur pambagya harja saking ingkang mangkugati ingkang ing mangke kasalira dening panjenenganipun Bapak